Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil bab Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil babi lan iku tetep ing dalam bab ahadits niku nggih. Wa fil babi lan iku tetep ing dalam bab. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kutubihi fid dharain amin. Wa fil babi lan iku tetep ing dalam bab ahadisu utawi pira-pira hadis kasiratun kang akeh. Minha iku setengah saking ahadis hadisul Irbad bin Sariyah utawi hadise sahabat Irbad bin Sariyah radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah sallallahu saking Irbad. Kala ketika sapa Irbad wa'adha wis paring mauidho wa'adha wis paring mauidho na ing kita sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam mauidatan ing mauidho wajilat kang dadi wedi minha saking mauidho apa al-qulubu pira-pira ati wadarifat lan bercucuran minha saking mauidho apa al-uyunu pira-pira air mata. Waqad sabaqa lan teman-teman wis dingin fi babin nahyi ing dalam bab larangan anil bid'ah saking nglampahi pira-pira perkara bid'ah. Terus hadis yang berhubungan dengan kita niki diperintahkan untuk menangis semata-mata karena takut datang Gusti Allah, itu hadisnya banyak sekali. Bila kita niki ada waktu di mana kita niki diperintahkan untuk bergembira dengan kenikmatan saking Gusti Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kita niki diperintahkan untuk menceritakan dengan gembira kenikmatan saking Gusti Allah. Bahkan saking napa niku saking ageng kenikmatan sampai diperintahkan bertakbir. Misalpun Idul Fitri, kita diperintahkan bertakbir, diajarkan bertakbir saking ageng kenikmatan Gusti Allah. Bila kita sebagai hamba yang lemah, yang dhaif ternyata diberi kemampuan puasa 1 bulan penuh, maka kita diperintahkan bersukaria dengan cara bertakbir. Tapi suatu ketika ada perintah untuk kita niki mular menangis di hadapan Gusti Allah, bukan di hadapan manusia. Mular nangis sekajenge Gusti Allah ngimuti bilih kita niki dengan segala macam ibadah sing akeh sembronone, ternyata kok kita niki kok wantun-wantun ngelampahi perkawis kemaksiatan. Maka kita niki mular nangis ngajenge Gusti Allah di waktu sholat, pas nalikane maos Quran, pas nalikane zikir, pas nalikane piyambakan. Iku keranten lek nangis ngajenge Gusti Allah niku benten kelawan seneng nalikane rami kenikmatan. Lek tiang bungah niku gampil. Tapi lek tiang susah sampai nangis ngajenge Gusti Allah niku susah saestu. Jarang. Niku. Karena Gusti Allah niku semerap, lek kita niki kadang tidak ada kemampuan untuk nangis ngajenge Gusti Allah piyambakan, maka ada fadilah khusus bagi orang-orang yang mampu mengeluarkan air matanya nalikane piyambakan salat, maos Quran, zikir teng ngajenge Gusti Allah. Ada fadilah tertentu. Misalnya pun dalam satu riwayat bilih malaikat Jibril iki akan nadai banyu motone air matanya orang yang menangis nalikane tobat datang Gusti Allah dipun tadahi kalian malaikat Jibril dipun simpen. Nah, makin menawi tiyang niki dipun tegeraken mlebet neraka, maka air mata yang ditampung oleh malaikat Jibril niki wau dipun siramaken teng genine neraka, maka akan jadi padam seketika. Atas kuasanipun Gusti Allah, walaupun cuma 2 tetes mawon, tapi ini 2 tetes yang berharga. Enten malih satu riwayat bilih makin nalikane dinten mahsyar, di mana di situ semua manusia membutuhkan perlindungan dari Gusti Allah.
semua manusia membutuhkan naungan yup-yupan saking Gusti Allah. Yauma la dzilla illa dzilluhu, di mana di situ tidak ada yup-yupan kecuali yup-yupan Gusti Allah. Maka disinilah orang-orang yang pernah dalam hidupnya menangis keranten ajir datang Gusti Allah akan mendapatkan perlindungan khusus, akan mendapatkan perlakuan khusus. Napa niku ada di bawah lindungan naungan Gusti Allah. Sinten niku orang yang dulu nalika alam dunya pernah suatu ketika nangis yambaan, nangis di masjid, di musala, di kamar, nangis mulai ajir datang Gusti Allah. Tobat naubati nopo perkawisipun lampahi ajri, nangis datang Gusti Allah mulai piyambakipun nglampahi perkawis yang menimbulkan bisa mendatangkan murkanipun Gusti Allah. Tangisan-tangisan seperti inilah yang dikatakan tangisan min khosyatillah. Senaosa tiyang niku mboten patek ngertos ilmu agami, senaosa tiyang niku mboten patek ngertos ilmu syariat, wis pokoke nglampahi sing wajib menawi wis nglampahi sing wajib, nglampahi sing sunah. Tetapi kali-kali tiang niku wau dengan ilmu agama sing pas-pasan, kok nek dalu niku saged nangis ngajenge Gusti Allah min khosyatillah, maka martabat piyambakipun secara hakiki disamakan dengan martabatnya para ulama. Inama yakhshawah min ibadil ulama. Iku senasa piyambakipun ilmu agama ini pas-pasan. Wis mek sekedar melok salat, melok jamaah mboten mawon. Tapi nalika dalu kok ternyata meluangkan waktu untuk mulang datang Gusti Allah, maka secara hakiki dalam tataran hakikatnya martabat piyambakipun sami kalian martabatipun para ulama. Iki nek cara pembahasan para ulama kados punika. Babu fadil zuhdi utawi iki bab mertelaaken zuhud fi dunya ing dalam dunya wal hissilan anjuran alat taqalluli ing atase nyetitiaken minha saking dunia wa fadlil fakri lan mertelakan utamane fakir. Iki bab tentang zuhud di dalam dunia dan anjuran menyedikitkan perkara dunia. Niki sing nulis kitab Riyadhus Shalihin ini Imam Nawawi, Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi yang Syam. Enten Imam Nawawi sing aran kitab Riyadhus Shalihin, enten Imam Nawawi sing aran kitab Safinah. Imam Nawawi sing aran kitab niki memang terkenal orangnya zuhud, mboten gadah griya, mboten gadah nopo-nopo. Padahal keluarganya termasuk keluarga bangsawan, keluarga yang berada. Tapi piyambakipun medal saking griyane sak perlu pados ilmu sampai pirang-pirang tahun terus mboten masuk teng griyane. Tapi manggen teng masjid, masjid di mana piyambakipun belajar ngaji. Akhirnya kalian kiai ini dipun paringi kamar, satu kamar khusus teng masjid niku wau. Jadi Imam Nawawi manggen teng masjid niku wau. Diam di masjid di salah satu kamar dengan napa niku karomah-karomahnya Imam Nawawi. Mboten gadah napa-napa, beliau mboten gadah istri, nggih mboten gadah. Meninggal dunia pada umur 39 tahunan. Wakila 40 tahun, wakila 50 tahun, wakila 39 tahun. Dalam keadaan miskin saestu. Tapi saking barokah ilmunya, kita umat akhir zaman yang kelakah, yang monopetis ngaos dengan dalun injing niki kitabnya Imam Nawawi. Barangkali Imam Nawawi kiambek boten ngira bahwa kitab saya akan dikaji, akan ada orang ngaji isu-isu kitabku di kono, di kelakah kono, aduh teko negara Arab dan seterusnya. Iki Imam Nawawi. Mugi-mugi kita angsal barokahipun Imam Nawawi. Babu fadil zuhud, ban terangkan tentang zuhud. Sampun kula aturaken wau, zuhud niku sami kalian napa niku tawakal. Zuhud, tawakal, sabar. Di mana niki perkawis saged kita perkawis yang saged kita waos, perkawis yang saged kita pirengaken, tapi perkawis yang sukar untuk kita praktekkan, kita amalkan. Berbagai macam takrif zuhud, definisi zuhud dari para ulama kuwana saestu. Berbagai macam kitab dikarang. Enten kitab menamini zuhud, kitab Az-Zuhdu.
kitab tentang zuhud, enten tabiin nulis kitab namanya Az-Zuhdu, enten tabiin mungkin nulis kitab namanya Az-Zuhud dan seterusnya. Ribuan ulama mengulas tentang zuhud, ribuan ulama menulis buku tentang Az-Zuhud, kitab tentang Az-Zuhud. Tetapi yang mengamalkan Az-Zuhud tentunya amat sangat sedikit, sesuai dengan tingkatan masing-masing. Secara lughah nek yang Arab, bahasa Arab, zuhud nek kita maknani bahasa Arab sing asli niku maknani tarkul maili ila syai'i, meninggalkan keremenan datang sesuatu, meninggalkan kecintaan kepada sesuatu. Niku sudah namanya zuhud. Misalipun kita niki senengane isu-isu ngombe kopi, wis seneng wis pokoke kudu ono kopi, kudu ono rokok. Lajeng terus kita teng dokter dianalisa kena penyakit paru-paru, Pak, sampean kenging paru-paru. Kula purun ngobati sampean. Sing pertama, sing penting sampean isu aja ngopi. Sing kedua sampean aja ngerokok. Saking wedine teng dokter, dan ini manusiawi, basaria. Akhirnya piyambak polis aku isu orang kate ngopi, orang kate ngerokok. Lah apa aku dilek penyakit utama demen. Padahal ngopi rokok injing ini perkawis yang dipun termeni ya. Meninggalkan kopi dan rokok pagi hari, padahal itu perkawis yang dipun termeni, ini namanya zuhud. Sudah dikatakan zuhud pun niku. Amalek dahar biasanya pun rong piring. Tapi kalau kenging kolesterol, dokter sanjang, Pak aja akeh mangani. Lho ya nopo, setengah piringnya pun kathah niku. Akhirnya betah-betahaken malian. Akhirnya cuma setengah piring. Adanya meninggalkan sing asali rong piring dadi setengah piring, itu namanya zuhud. Itu namanya zuhud. Niku wonten niku. Terus sakniki umami sampean wangsul enggak njaluk kopi nang sing wedok, takone enggak ngopi, Pak, enggak zuhud aku. Saged wonten niku mboten napa. Aku zuhud saiki, wong zuhud saiki. Secara lugat wonten niku. Secara istilah ini ada ratusan definisi dari para ulama tentang makna zuhud secara istilah. Wana saestu. Yang paling tinggi definisi zuhud dalam kitab Risalah Kusyairiyah itu yang paling dhuwur niki, membenci perkara yang berhubungan dengan dunia dan menjauhi perkara yang berhubungan dengan dunia. Bukan hanya nebi mau boten, tapi benci, membenci perkara yang berhubungan dengan dunia dan menjauhi perkara yang berhubungan dengan dunia. Niki definisi tingkat tinggi, yang mana definisi niki hanya para wali tertentu yang bisa mencapai ini, dan itu jumlahnya tidak banyak. Nalikane enten wali kok saged menggayuh definisi zuhud yang sampai seperti ini, maka tingkatannya bukan namun wali biasa, tapi sampai tingkatan abdal, bahkan sampai tingkatan wali kutub. Itu beberapa kitab-kitab sirah, kitab-kitab sejarahnya para ulama niku menulis, misalnya Imam Az-Zahabi niku menulis bilih semua ulama yang sampai martabat abdal, semua ulama yang sampai martabat wali kutub itu punya ciri khas satu. Apa itu ciri khasnya? Boten gadah nopo-nopo, griya boten gadah, kendaraan boten gadah, bahkan istri pun boten gadah. Ya nopo uripe ya di masjid, di ember masjid, keleleran di pinggir rembong dan seterusnya. Niki ulama-ulama sampai setingkat itu, dan itu jumlahnya sangat-sangat terbatas, dan yang tahu hanyalah orang-orang tertentu. Mila lek enten tiyang leleran teng pinggir rembong, nggih sampun ngantos wali abdal itu boten. Ku tiyang kemis keleleran mungkin boten niku. Tidak semuanya seperti itu. Niki definisi tingkat tinggi. Niku. Definisi yang paling rendah niki yang kita niki bisa menggayuh adalah
Terus si para ulama iku ayahluwa qalbaka mimma khallat minhu yadaka. Ayahlu qalbuka mimma khallat minhu yaduka. Kita niki boten mikir-mikir, boten menginginkan perkawis yang bukan milik kita. Tidak menginginkan perkawis yang mana perkawis niku bukan milik kita, bukan rezeki kita, bukan perkara yang dianugerahkan kepada kita. Wis, nopo dipikir kenikmatan Gusti Allah yang diberikan kepada kita selesai. Niku namine zuhud. Wis, boten mikir-mikir wek wong liya, boten mikir-mikir barane wong liya, boten mikir-mikir keadaan kedudukannya orang lain, sing tak pikir nikmat Gusti Allah nang awakku dhewe. Itu sudah namanya definisi zuhud pada tataran yang paling rendah. Wis pokoke gak mikir barangi wong, wis gak mikir weke wong, gak mikir kenikmatane wong liya, gak mikir, aku tak mikir kenikmatanku dhewe ae wis. Iki napa niku definisi zuhud yang paling rendah. Termasuk juga menapa niku boten menginginkan apa yang semestinya bukan menjadi perkawis milik kita. Tidak menginginkan perkawis-perkawis yang sebenarnya itu tidak akan mungkin menjadi milik kita. Itu namanya zuhud. Niki hal seperti ini zuhud pada tataran yang paling rendah kita sakit ngamalkan. Sakit mengamalkan seperti itu. Yang pertengahan, ini ada ulama yang garis pertengahan. Bapak niku poros pertengahan cara sakniki. Pertengahan antara sing abot kalian sing rendah. Definisi zuhud adalah tarku rohati dunia tolaban li rohatil akhirah. Meninggalkan perkawis-perkawis enak-enak dunia hanya untuk meraih perkawis yang berhubungan dengan enak-enak akhirat. Ninggalaken perkawis yang berhubungan dengan enak-enak dunia untuk meraih perkawis yang berhubungan dengan enak-enak akhirat. Ada orang yang bisa melakukan ini, ada orang yang tidak bisa melakukan ini. Contohnya kayak kita niki tengah-tengah ndelok TV acara sepak bola, acara bal-balan Piala Eropa misalnya itu. Wis enak kok wis suatu Pak. Tengah-tengah kan badhe final. Lah kok pas badhe final pas adzan subuh. Nah niki terus ya nopo terusan. Lek aku ndelok TV yo sampai final lega atiku, tapi gawe ganjaran moro nang masjid salat jamaah subuh. Iku. Nek tiyang niku terus wis tak tinggal TV-ku, aku tak ndelok berita teko kancaku wae. Saiki aku tak wudu, tak nang masjid jamaah subuh. Nah, lelampahan kan iki pun namine zuhud punah. Pun namine zuhud. Dados ninggalaken perkawis yang mengenakkan. Enak mandene, marem teng mana, ati teng marem, teng ati marem. Tapi makin meninggalkan perkara yang berhubungan dengan rohatun lil akhirat. TV ini dipun patengi, lajeng terus piyambakipun teng masjid teng musala, wudu teng masjid teng musala, maka angsal ganjaran sing boten karuan kathahé. Pertama, angsal ganjaran zuhud, ninggalaken perkawis yang mengenakkan teng nafsu, tapi kemudian ditinggalkan hanya untuk meraih perkawis yang mengenakkan minjang teng alam akhirat. Angsal ganjaran zuhud. Sing kedua piyambakipun asal ganjaran niat lelampahan perkawis ingkang sae, niatnya tok pun diganjar. Terus piyambakipun wudu. Wudu dalam keadaan atine iku unek-unek, nafsu niku muring-muring. Wudu dalam keadaan nafsune boten trimo. Baik ndelok TV kok wudu dan seterusnya. Tapi maksa wudu, maka angsal ganjaran apa niku? Angsal ganjaran menginjak keinginan nafsu, meninggalkan keinginan nafsu. Niku. Ini al-wudu alal makari atau haro alal makari. Wudu dalam keadaan nafsunya itu boten remen. Terus melangkahkan kaki teng masjid teng musala. Langkah yang pertama niki meningkatkan derajat di sisi Allah. Langkah yang kedua nambahi. Langkah yang pertama meningkatkan derajat nambahi ganjaran. Langkah yang kedua kaki kiri menghapus dosa. Pun teng musala ni tebe, jadi tebe pun biro ganjaran itu nanti. Niki namine
pun diputuasani zuhud pada paparan, pada tataran pertengahan, pada martabat pertengahan. Kirangan martabat sing dhuwur pertengahan utawa kisor, sing penting niku adalah Gusti Allah sing maring kekuasaan. Menawi Gusti Allah niku memang napa niku memilih kita untuk zuhud, maka dalam keadaan apapun kita bisa zuhud sesuai dengan martabat-martabatnya. Mugi kelawan pengawasan iki kita pun pilih mendapatkan hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma atil a'marana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa ahdi bisalih a'malana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fanfa'na